Halo, assalamualaikum. Sugeng enjang lare-lare bocah-bocah kelas 3B. Ing esuk iki, ayo padha sinau babagan basa Jawa ing wulangan 4 kang irah-irahane yakuwi kabudayan. Aja kelalen bocah-bocah, disiapake buku basa Jawane, LKS lan liya-liyane. Ayo diwiwiti. Kawruh Sapala. Indonésia iku negara kang nduwèni aneka werna budaya sing menarik lan unik. Salah sijiné yaiku huruf Jawa. Huruf Jawa iki kalebu bukti warna-warniné budaya lan sastra Jawa. Ing jaman saiki, isih akeh wong kang nyinaoni babagan tulisan Jawa. Aksara Jawa iki diciptakake aji saka. Aksara Jawa iki pinangka pepiling marang kasetyane abdi kinasihe kang aran Dora lan Sembada. Denta Wianjana iki aksara Jawa. Ayo nyinaoni babagan tulisan Jawa awit H tekan L bebarengan. Nah, sejarahe aksara Jawa. Ing jaman dhisik ana satriya kang aran Raden Ajisaka. Raden Ajisaka kuwi satyane kang gedhe dhuwur pawakane, bagus rupane lan sekti mandraguna. Saben dina Ajisaka tansah nglembara kanggo golek kawruh lan ilmu ing salumahe papan. Ing lembarane Ajisaka tansah dikancani déning abdi loro, kinasihe kang aran Dora lan Sembada. Ing salah sawijine dina Ajisaka nilarake Dora ing salah sawijine papan lan nitipake pusakane marang Dora. Sadurunge nerusake laku, Raden Ajisaka pesen yen keris kuwi ora oleh diwenehake marang sapa wae kajaba déning Raden Ajisaka langsung. Minangka abdi kang manut marang bendarane, Dora nyaguhi lan janji ora bakal ngewenehake keris kuwi sakliyane marang Raden Ajisaka. Nah, iki Bunita akan terjemahkan ya nak dalam bahasa Indonesia. Pada zaman dahulu ada seorang kesatria yang bernama Raden Ajisaka. Raden Ajisaka itu seorang satria yang berperawakan tinggi besar, kemudian berparas tampan dan sangat kuat. Ya, dia juga mempunyai kekuatan yang sangat hebat. Raden Ajisaka juga sukanya mengembara. Untuk apa? Untuk mencari ilmu, ya, mencari ilmu di mana saja. Nah, ketika dalam pengembaraannya Ajisaka ditemani oleh ajudannya, ada 2, yaitu yang bernama Dora dan Sembada. Pada suatu hari Ajisaka bilang kepada Dora untuk tinggal ya di suatu tempat dan menitipkan pusakanya, senjatanya kepada Dora. Nah, sebelum Ajisaka meneruskan jalan untuk mengembaranya, Raden Ajisaka juga berpesan ketika akan meninggalkan tempat tersebut. Dia berpesan kepada Dora kalau keris yang dititipkan itu harus dijaga dan tidak boleh diambil atau diserahkan kepada orang lain kecuali kepada Raden Ajisaka langsung. Nah, Dora pun juga mengiyakan ya. Kemudian dia juga berjanji kepada Ajisaka untuk menjaga keris itu dan menjaga amanatnya untuk tidak memberikan kepada siapa saja keris itu kecuali kepada Raden Ajisaka.
Sawise kuwi Raden Ajisaka lan Sembada nerusake laku ngembara maneh. Nah, setelah itu Raden Ajisaka dan abdinya yang satu lagi yang bernama Sembada meneruskan perjalanan mengembaranya. Rakrasa wis 10 taun anggone Ajisaka nilarake Dora lan nitipake keris marang dheweke. Tidak terasa, ternyata sudah 10 tahun Ajisaka tadi meninggalkan si abdinya atau ajudannya yang bernama Dora dan keris yang dititipkan kepada si Dora. Ing sawijine dina, Prabu Ajisaka paring dawuh marang Sembada kanggo njupuk keris sisan mapak Dara amriye isa kumpul maneh karo Ajisaka. Nah, pada suatu hari Raden Prabu Ajisaka menyuruh kepada abdi atau prajuritnya yang bernama Sembada untuk menjemput temannya tadi si abdi yang bernama Dora dan mengambil kerisnya supaya dapat berkumpul kembali bersama Ajisaka lagi. Nah, Sembada banjur mapak Dara. Sembada kemudian berjalan untuk menjemput Dora. Lelorone padha rangkulan amarga suwe ora ketemu. Ketika mereka bertemu, mereka saling berpelukan. Karena apa? Kangen, sudah lama tidak bertemu. Nanging sawise Sembada ngomong dikon njupuk pusakane Raden Ajisaka, Dara puguh ora gelem ngewenehake amarga wis janji ora bakal ngewenehake keris kuwi kejaba bendarane langsung. Nah, setelah mereka berpelukan kemudian ngobrol, lalu si Sembada bicara kepada Dora untuk meminta kerisnya untuk diserahkan kepada Ajisaka. Tetapi si Dora tidak mau memberikan karena Dora sudah berjanji kepada Ajisaka kalau orang yang bisa mengambil keris itu hanya tuannya saja atau si Ajisaka langsung. Jadi Sembada tidak boleh mengambilnya, harus Ajisaka langsung. Nanging Sembada uga puguh njupuk keris kuwi amarga wonge kudu manut marang ature Raden Ajisaka. Ora suwe lelorone banjur padudon lan tarung tanding satemah niwasake lelorone ana ing papan kono. Nah, setelah si Dora berbicara seperti itu, Sembada juga tidak mau kalah. Dia juga berusaha karena dia itu adalah seorang prajurit yang patuh kepada majikannya si Ajisaka untuk mengambil kerisnya itu. Dia rela. Akhirnya apa? Padudon, ribut ya. Mereka bertengkar, beradu mulut, lalu sampai berkelahi. Nah, karena si Sembada ingin mengambil keris itu, sedangkan si Dora bersikukuh untuk mempertahankan tidak boleh diambil, hanya Ajisaka yang boleh mengambil, tidak boleh Sembada. Setelah itu mereka bertengkar, mereka berkelahi, kemudian mereka ribut. Setelah itu mereka juga akhirnya sama-sama meninggal dua-duanya di tempat itu. Raden Ajisaka banjur nusul marani abdi lelorone kuwi kaget atine sang Ajisaka nyumurupi kahanan abdi lelorone kang wis tiwas ana ing kono. Nah, karena waktu itu Ajisaka merasa kenapa lama sekali para abdinya tidak kembali. Kemudian Ajisaka segera untuk menyusul datang ke tempat si Dora tadi. Tetapi setelah Ajisaka sampai ke tempatnya di sana, Ajisaka merasa kaget karena kedua abdinya itu sudah meninggal.
Kanggo ngurmati lelorone, Raden Ajisaka banjur gawe seratan kanggo ngenang abdine kang kinasih. Nah, untuk menghormati para abdinya yang setia pada Ajisaka, kemudian Raden Ajisaka membuat sebuah tulisan untuk mengenang para abdinya tersebut. Seratan kui tekan seprene kawentar dadi aksara Jawa. Nah, tulisan itu sampai sekarang terkenal dengan nama aksara Jawa. Nah, gambarnya seperti ini anak-anak, dan tulisannya itu yang pertama Hanacaraka, yang artinya ada 2 utusan. Kemudian Datasawala, mereka punya perselisihan. Yang ketiga Padha jayanya, keduanya sama jayanya dalam pertempuran. Dan yang terakhir Magabatanga, maka keduanya meninggal dan inilah mayatnya. Seperti itu. Aksara Jawa Legena. Aksara Jawa Legena yaiku aksara Jawa sing durung entuk sandhangan utawa pasangan. Cacahe ana 20 yaiku Hanacaraka, Datasawala, Magabatanga, Padha jayanya. Nah, maca aksara Jawa. Sing pertama, gambare utawa tulisane kaya ing slide Bunita iki ya, Cah. Kuwi jenenge H utawa bisa diwaca O. Sing nomor 2 kaya kuwi gambare. Kuwi diwaca No. Sing nomor 3 kaya kuwi gambar lan tulisane ana ing slide Bunita. Kuwi diwaca Ca. Sing kepapat, nah kaya huruf N, kuwi diwaca Ra. Sing kelima kaya kuwi gambare diwaca Ka. Gampang banget ya bocah-bocah. Nah, saiki maca tembung nganggo aksara Jawa. Coba deleng ana ing slide Bunita iki. Ana tulisan kaya ing slide Bunita iki. Kuwi diwaca ana. Maneh ana tulisan ing slide Bunita kuwi. Kuwi diwaca kara. Maneh ana tulisan aksara Jawa kaya kuwi diwaca cara. Ana tulisan maneh aksara Jawa yen diwaca kana. Gampang banget ya lare-lare bocah-bocah kudu iso ngapalo tulisan aksara Jawa. Nah, saiki maca aksara Jawa sing ke-6. Yen ana tulisan sing bentuke gandengan ning ngisor kaya kuwi diwaca da. Yen kaya kuwi diwaca ta. Nah, sing kaya angka 2 lan ana huruf bentuk N kuwi diwaca sa. Terus sing gambar kaya slide ning Bunita kuwi ana huruf N lan burine ana cucuke kuwi diwaca wa. Sing terakhir iki kewalikane H ya kuwi diwaca la. Iki dihafalno, iki dipraktekno ya bocah-bocah. Kowe latihan nulis aksara Jawa. Hanacaraka, Datasawala. Nah, saiki maca tembung nganggo aksara Jawa. Yen ana tulisan kaya ing slide Bunita kuwi diwaca tawa. Ana tulisan maneh kaya kuwi diwaca sada. Yen diwaca meneh tulisan kuwi lawa. Yen ana tulisan kaya ngene diwaca sata. Gampang ya bocah-bocah.
Intine kowe kudu kerep sinau latihan nulis aksara Jawa. Nah, 10 aksara Jawa legena sing dibahas dina iki yaiku Hana Caraka Data Sawala. Saiki coba garapen salinen tembung-tembung ing ngisor iki dadi tulisan Latin sing nomor 1. Kuwi diwaca cara. Nomor 2 diwaca rata. Nomor 3 diwaca sada. Nomor 5 diwaca ana. Nomor gangsal diwaca dasa. Nomor 6 diwaca awa. Nomor 7 diwaca nata. Nomor 8 diwaca cana. Nomor 9 diwaca tala. Nah, sing terakhir nomor 11 diwaca ala. Alhamdulillah sinaune kene dina iki wis rampung, wis bunita jelasake babagan nulis aksara Jawa. Matur nuwun bocah-bocah lare-lare kelas 3B. Aja kelalen sinau sing sregep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.